tanpa melewati guru mboten saged, Pak. Syariat itu harus lewat guru. Sing ora perlu lewat guru hanya satu, wal haqiqatu fahmu haqaiqil asya syuhudud wa sifat ulumul ghaibiyati, terus wala tuksabu mimmu alimin. Ilmu hakikat itu tidak ada mursyid dan petunjuknya lewat kiai, tapi wa innama tubhamu anillah, sing ngenai paham namung Allah subhanahu wa ta'ala. Niku nek wis ngancik nomor 3 ki 90,9% swarga, Pak. Nek lagi syariat tok derek. Syariat ke ilmu kelambi, Pak, ilmu hukum. Mulane nek orang ngaji syariat ya dosa gede. Mulane Imam Nawawi ngene ngendika Rabbi fili warhamni wajibuni warfaqni gedung warizukni, niku mesti tafsirane birizki roh wal asbah, rezekine roh kalih awak. Niki nek diwale rusak, gandung rusak, Pak. Birizki asbah waroh lorompan ngajine keri, niku mangke fatal. Wana pohon kebasakan ana tampolap tapol watos soga rugi, ana pete betul didol cengkeh goto didol telo nang yo lemah didol utang yo nganai. Nika akibat birizkil asbah waroh. Roh ora tau ngaji tapi penggaweane lorompan, nguntingi kacang kadang sing cendhek ndok nang jero, pete yo sing bututan nang jero, utang kelarek sogih kadang yang medit, ana cahyate yang musab tok rambutnya ora tau ngenai duit. Niku pernah-pernah, Pak. Kadang ya ana pelem mulung mrene tanggane ya tanggane ora dumani, kadang nyambung-nyambung kopi pucuke nyolong ya ora kepikir, Pak. Niku nek ora lewat syariat. Maka nang syariat termasuk pengaruh anak sing dadekaken jannatun adliyat khulunaha. Anak niku kan di depan pintu surga arep buka swarga, Pak, tapi Allah mengi kaya ngene, wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Ketika anak niku arep buka swarga niku Allah tanya, wa man sholaha min abaihim, pakmu ning ndi, makmu ning ndi, mbahmu ning ndi. Maka Allah tidak menggunakan mufrad, orang menggunakan waman sholaha min abihim, tapi abaihim, bapak, embah, buyut katut ning swarga kabeh. Karena Allah tidak mau ketika anak bisa ngaji ora-ora kok jenenge wong tuane mlebu neraka. Allahumma amin. Amin iki sing anake ngaji sing boroh ora bali iki usah milu amin, Kak. Mulane malaikat Jibril nek ngendika mbopong Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, yarfa'ullahul adab anil amwat bidu'ail ahya. Allah ku ora bakal niksa umat sampeyan Muhammad. Goblok kaya apa? Ketika anake bisa ngaji tapi berat lah, proses yang bisa mengantar ke surga niku wa alla yarzuqahu illa thayyibah. Empane anak paling menentukan, Pak. Wis boleh proses anak nek pinter lan bodho ora jatah dhewe, Pak, ora wilayahe dhewe. Tapi nek makanan niku harus ditentukan kita. Maka jur metu hukum fikih wal hasu utawi ngawur fil buyuin dalem dolti nuku wasonai lan boroh iku haramun haram. Kululah min nabata min haramin, kululah min utawi saben-saben daging nabata kang tukul opolah mun min haramin saking kerja lan dagang haram. Iku annaru luwih berhak, annaru utawi neraka iku aula luwih berhak. Ana wong tuwa kok ngempani anak bojo barange haram, anak ya bisa cerdas malah cok oleh ranking terus, Pak.
tetep nerokone paling gasing fayusaruna mongko bakal digiring sapa wong tuwa lan anak sing mangan barang haram yaumal kiamati ing dalem dina kiamat ala suratil khonaziri niki jamak kain juga ing atase raine rai babi. Jadi wong tua ngempani anak bojo kak barang haram niku raine bakale sekojur dilih rai babi. Haram niku napa? Gampang siji tahyiru manaril ardi allati turafu biha li anna hududal ardi al hajaru wa ghairuhu. Nek macul karo tapel watese kancane ngesuk gara-gara garu kaya wong daerah kulon. Wong kulon kowe tetep biyen-biyene nyong takon jare mbae san kene asline. Dalile man ghasoba sibron minal ardi tawaqahu wa ta'ala misabi aradina sapa wae korupsi tanah badire sekilan maka ditung bumi pitu sekilan tanduri pari ana rong dapur nek dheweke ana sehektar dadi haram kabeh. Ora beda karo ayam opor sowajan tetes liun yo mambu liun kabeh. Wa kulungan waman koto agosnan fawasalahu bisa jarati wariji fasamato limalikil gosni lali maliki sajarah man sapane wong koto akang motong sopan gosnan ing pang utawane endres. Sampeyan duwe kopi tapi arep disambung kopi nih kok pupuse nyolong fawasaluhu mongko nyambung sapa wong hu ing hosnan fasamratu mongko utai wae hosnan wa sajarah iku malikil hosni kadhi wong kang anduweni pang utawa popos lali maliki sajarati ora berhak wong sing duwe wit. Nek arep nyambung kopi kok pupuse nyolong mongko nek dadi kopi sing wajib ngundhuh kopi sing duwe popos sing duwe wit matun karo gemuk tok. Sama kana ida malanalikane condong apa al husnu pang fasamratu mongko utawi buahe pang iku liwari lali maliki sajarah sampean duwe pete kok ngiyumi ngene tanggane sing sepang maka sing sepang iku hake tanggane sawaon kana durenan au kelafanan au fringan au rambutan sampean duwe pelem tapi sing sepang kak molong ngene yuda usri maka sing sepang we hake yuda usri milu dipangan hukume haram. Nek ana wong nandur klopo bogole nang ngene dhewe tapi wite ngiyumi ngene tanggane kabeh maka wae brayan mangan tanggane. Ana wong visona ing dalem buruh kalhon sungawur macul nang gandu aturane jam 7 kak jam 8 nembe buruh macul nembe mangkat sing sejam hukume haram. Nah semoga rasane dhewe Pak. Iki akibat wong ora cok fakih ora dilakoni tarekah musik kok biyen mencang-mencang tasbih ganet tak kaya ngoyo ora Jawa karo tukang nyolongi lebengan. Keprical Pak. Niki mboten dadi Pak ilmu niku Pak. Maka syariat itu kan yajibu ala jami'il mukallafina sing dituntut kena hitopi hukum jadi mahkum alaihi ya sampean sing wis mukallaf. Nek semene dereng maka tengtiko ditulis Rofi al-Qalam ang salah saten pulpen iki ora bergerak kanggo wong telu ora ditulis elek apa-apa siji anin naimi hatta yastaqido siji wong turu kena nyolong kena zina kena tuku nomor kena keramal kena nguyuh nang masjid ya ora dosa tapi dalam keadaan turu ora masalah. Nomor loro wong sehat gendut mangan ya kabelan tapi ora poso ora dosa ora salat ora dosa nyolong ora dosa sama tiru kena wa anil majnuni hatta yufika syarate edan wong edan ora kena apa-apa Pak bokono nyekeli ayame tanggane ora dosa. Nomor 3 wa anis sobi hatta ya cah semene iki sampe siji kowe kowe lamun puasa kuci maghrib ya ora diganjar kuci mripate jero balunge macir gereng kae nolo ganjarane batal terus ya ora dosa. Maka anak nek gorong balik kok mak
arep batal madang ora apa-apa kudu maghrib ya kowe ora diganjar lamun diganjar iki sunah ora beda karo cah gandu cilik gorong balik kok kaji niku dereng saged gugur kewajibannya haji Pak karena saat wajib haji isam akil balik gorong balik klebu nek kaji sunah kan niku nek cah cilik ora apa-apa memang cah cilik guyon nang jero masjid ora apa-apa cah cilik semono maneh cah TK langsung gawa serbuan karo tasbihan malah wagu Pak tapi mumpung guyon-guyon ngaten niku dan bapakane mentanggut nang TV mudeng niki ya iki dari hukum fikih lah hukum fikih niku alati kalafana biha ora iso danyang Pak sehingga dalam konteks ibadah liyane hoiril mahdhah kaya kaji pamane kaji wis ditulis walillahi ala nasi hijul baiti manis tato ilahi sabila niku dipilihi bagi wong sing gablek-gablek duit to wong sing mampu hukum niki ora kaya salat tapi nek salat ora iso danyang Pak ibadah mahdoh penentuan amal orang milih Gusti Allah mbuh lara cengak-cengak meh siaran iki tetep ingin kon salat ora iso karo ngadeg kon karo lungguh ora iso turun miring sirahe lor miring ora iso kon turun pelumah mampu banyu anyes lebur nganggo lebu ora iso danyang fakir loro tok akdarus sholati isnani annaumu wanis yan wis nono wong macul ke sore jadi udur gak ada glondong nanti sore ora sholat asar ya nono udure sehingga nanggon fikih anak ihrajat sholati an waktiga biwa udri min abadil kabairi ittifaqan yajibu alaman fawwataha al qada'u fawran wa yajibu jami'a zamani lil qada' bagi wong sing sholat gadul nganti gusin tek waktune dosa gede lan barang sing ditinggal mau al qada'u fawran cepet dikodoni tapi nek wong ngakhiraken sholat krana buruh nang fikih ora dosa sampean buruh macul ngene Ustaz Ismail terus kurung wandan terus bali atus wudu jamaah niku haram lah nek Kang Ismail ora rido buruhe dadi haram maka njur dadi asaran jam 5 tidak takhirus sholat tidak tergolong ngakhiraken sholat sing dadi kiye usah gemen cek wasaran ya meneh wis jam 5 lebih asaran mikir dunya totok sampean ngomong karo kiai ini ya kowe nganggur ya Om iki kaya ngene iki lagi mikir anak bojo ulem mikir papat nggih nek nyoba ke sore ngene salat asar iku fikih tidak memberantas nang ana hukum mengakhirakan sholat Pak jam 5 asaran nggak apa-apa karena san kelabui anak bojo mergo ya wong ninggal nafkah kuwi termasuk haram mulane ana wong lanang kok seneng wiridan nang masjid terus kasih gitu lah itu kadang ya haram saking menghindar bojo jaluki duit umpetan nang masjid namun loro saking selakah haram ngimami terus ora beda karo wong duwe bojo kagalak nek wiridan kesuwen nang kesuwen dadi masalah maka sampean ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selawat bali timbang kok dadi masalah masjid sing salahkan kesuwen sithik mana turun nang masjid kemuli gawa oleh apa nang masjid orang apa salah apa nah, maka nak kiai ini juga keras-keras ono salam selorot yang usah dalil man sholat bila wirdin kalkiti sholat tanpa wiridan koyo ketek sampai semaur koyo ketek porah di bang pegatan mudeng ini ya koyo ngono ini syariat sedoyo maka nek wong nak penentuan anak bisa nih soleh bersih bisa jenjang pendidikannya terjamin masuk dalam surga ini proses paling menentukan wa alla yarzuqahu illa thayyiban karena bojo kena digawe pinter Pak tapi ketika wis mulai darah wis campur saka san nebasaken pete bendul nggo tuku beras
karo lele dipangan wallahu a'lam niku pun lebar-lebar tenan karena akate wis akad rusak. Nek pete bendul ki didol kena apa ora jengkeh lagi nek ngen kula patrem jenenge nek mriki napa kapan prontos kuwi kaya ngono kuwi kok nggih darah ngen kula Pak Dajekna Sholihin kula nek ngaji kan nek isuk baca subuh nganggo speaker Pak. 1 tahun ini mulai karena dituntut kalih Abah ketika wong ngaji kon ngaji maring masjid ora gelem malah dipaidu kowe wis nakoni mengumai para son wis ngajak ngakon ngaji apa durung derek lho durung kok maidu kadang wong lagi repot ngempani sapi ngempani wedhus kadang ngrewangi bojo kowe nek nang speaker kan wae ngrungu minimal ada cakram di situ ngerti kok nebas kecekeh ora kena nek cakram bohong lah ya iku akhirnya kalau teng speaker tapi nggone nyongi wonge kopok-kopokan sebagian tak kuping ini wis diomongi nang kon fakih ora kena iki didol wae Pak akhirnya takon karo kula Pak Sol nek kula kepepet butuh duit antolke pete lagi betul didol mau kenging nyomoni kenging timbang kesuwet sih kenging asam tapi syarat ya kepripun ya sepenting baik wong sing tuku mustaqib baik wong sing adol wis ana mustari wong sing tuku mabik barange wonten terus sehat ijab kabul pun berarti kenging yang penting bayar mulai penduli dipet nek enten ditipete ora kena kitabe ora gawe gampang produksi cengkeh ya langsung dipet kepleke jengkol langsung dipet ora apa-apa iku ya boten sakit ora sakit terus dilakoni nganggo akad ijarah ke nganggo mudah ki waktu jadi anak mukjir mustakjir ujroh akate ijarah jadi sampai buruh macul jenenge mukjir mustakjir mukjiri wong sing burakan mustakjir sampai amprih buruh lebar buruh macul harian kok swidak ujroh jennyah mudah pakai waktu sehari apa berapa jam lah akad kaya jenenge ijarah nek ngene bayar telat haram jari kajari uktul ajir ukro tahu malam ya jifa aro kowe nek bayar wong buruh macul megawe nganti krete garing posisi berapa hari haram hukumnya kuwi wong kula ya akeh gurune sangkene dadi iki mergo ora tau ngaji kuwi mosok wong megawe kok ngene bayar ngenteni parine mobal barake haram kuwi kan dewi bayar nambah macul ke penyesak duit krungu apa ora situ kapur buruh macul luraya aja tiru lho luraya monggo bocah buruh macul ke wis gegem duit kaya ngene iki sekali rampung kecuali wis dadi akad suluh apa akad apa tegese kesepakatan buruh macul duitnya jaluk nang bulan Ramadan kuwi ora apa-apa wis ana kesepakatan ya di luar itu nggak boleh Pak Rasul mengatakan kowe nek buruh nawong sebelum keringete garing kowe dibayar. Wong biyen kuwi ana wong tukang tahajud kuwi bathuke pecah kan. Wiridan terus Pak salat ora tahu ditinggal. Karo Allah ya api ya kaji ya umroh tapi langsung bles nang neraka. Salah siji tok. Barang ditakoni salah kula napa Gusti kok neraka? Siji tok. Kowe biyen gawe sumur di pagri. Niku sumuri kula kowe ora ana banyu tok metu saka 2 meter ora ana. Banyu mutuk kelonggon saka lewat tanah jasmati, mesti ngambak isor tanah tanggane. Kaya ngapa nang fikih tetep hosok. Karena banyu sing wadus kuwi mesti mili liwate tanah tanggane. Nono tanah sakmene kene saka metu banyune ora ana. Mesti lewat tanah tanggane. Nggih mboten? Lagi mlebu neraka gara-gara tanggane asih ora ngombe jur dadi lara niku sing duwe sumur dicek nggo futsal malaikat bundas nang neraka tukang tahajud apa maneh gak sampe nampingi tanah batire apa maneh gak nutur cengkeh madhep ndobor apa maneh kok ora blongsong gori milu ngebuki abah kabeh
ngutang kok ditagih malah mencong madhep rono karo nganake duit. Wassalam niku kula ngaji syariat ya Pak, hati-hati. Maka sampean yang ngempani anak bojo niku cara bahasane Quran, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Doki halalan thayyibah Pak, karena ini maknanya yang gue mana umum, boten ya ayyuhalladzina amanu Pak, ya ayyuhan nas, wahai manusia kowe nek urip nang gandum kowe usahkan nganggur, kon al harakatu kulu mimma fil ardi, nang donya ke nyambut gawe ini dibatasi kali Allah, kul ya malu ala sakilati, ai kulu insanin ya malu ala sakilati, anut profesine. Timo-timo kocap ora tau mondok, ora sang kelamar dadi pejabat, kok beler nang dhuwuran. Wong kocap modal sekolahan orang ngerti maca takrib, orang ngerti maca wahab, ngain bobrok negara Pak. Mulane ki rencanane nyong kan tahun 2024 karo amilu maju. Lah iki mulai nyek kayangan iki Pak. Lah nyong kalau lomba maca Quran karo sing calon DPR ya wani kula Pak. Wis menteri lah umpamane apa bupati ngono kalau lomba maca kitab kula tasih wani Pak. Ya syarat iku dadi pejabat kan loro, ya khafullah wa yarhamun nas, wedi kali pangeran melas karo rakyat. Paham nggih? Jadi kok nek tahun 2024 nyong arep nyong gari loro layani wakili kan nek nyong sing maju dhewe wakile iki sapa to iya. Gue gawe nandingi gue Anies karo Prabowo pernah nyong kuwi lho. Lah kok sing korupsi ora tak penjara tapi tak sensor dase. Ayo ngomong gue. Dari penjara gue yang metu nyolong maneh Kak lucu temen. Gue penjara ki biasanya suwari karo wetenge gede kae baru penjara. Gue kuli metu kuli nyolong maneh. Oh sampean ngerti hukum nang kon apa? Hukum Islam kata-kata korupsi Pak, walah paling ganas niku. Karena padha karo nyolong wong duwite wong saalam donya. Nek korupsi niku saalam donya ki masih dunya Indonesia kuwi Pak. Lah nek garong dinteki wonge peteni niku malah rada kira-kira. Luwih parah korupsi Pak. Dosane bakalan nyarutang karo Turmudi, karo Dasi, karo Tuti, karo Anah, karo Turmudi, karo Sri Endang Itilawati, karo Mariamah Mulyono, nguber-nguber nang akhirat ini. Lagi fakih. Maka cara-cara nih ketika sampean duwe pete lagi bentul, kanyong duwe pete mono disewanen. Jenenge akad ijarah. Mudah nganggo waktu. Apa setahun, setengah tahun, 2 tahun, 4 tahun plus jengkoli karo jengkai mono sapa sewa wah ora wah pirang tahun, setahun piro 7 juta bayar halal. Paham niki nggih? Aja muni mono dituku ana wong dituturi angel nemen Kak nganu tapi nyong nebas napa ki niate nyong adol dogol sing ketara dogol iku lha wonge gak digawa. Kowe wong angel Pak. Ora bisa tak tuturi. Arek anutnya apa ora? Kula kan duwe guru Mbah, ya Syahroni Ilham bisa nih kula urip kaya ngene dibae berkah saking piyambake. Niku nek nyunake lare mantu niku mesti sura. Lah wong takon nyong sura kak ora kenal nanggon Selasa Wage kabeh Pak ora jengkelaken. Ini guru-guru TPK kan, kalau saya lagi komplain guru-guru nih, bujone guru ustad-ustad yang nih, Pak, sampean kan ustad Pak, jajal loro, gue kepriki ayat Quran sing bukai penolak ulama apa anak apa orang, ini gara-gara awak menggunakan surah gue, dilurui orang anak, wirid penolak ulama boleh terus. Maka guru-guru nek nikaki putra-putri ya tetep surah sukses kabeh. Wong Jawa NO-ne kendel tapi duduk ngitung temenan iki Selasa manis. Lahire kowe nggih Mbak, lawatane Selasa manis. Nek bisa aja nang.
jenis sitik rezekine nunggak semi ora kena ana sobong lha nyumune sing arep nyekek bungi sak wong akeh gawe bandeng urang pirang iki kelabu kana bahan glubik dipangan karo apa mangan jangan bungi padha karo mangan jangan pawotan sih ya gede dadi pawotan karo granjang bae untung-untung jilbab nggen kula saiki tak dobrak temenan udungna Pak sehingga sampai wong mengkuburan benek jemuah kliwon rame nek paling gak sepi karo manis jukut kitab nanti lho Nang kitab anane Sayyidul Ayyami Yaumul Jum'ati Yatikullahu Ta'ala fi kulli sa'atin situmiati alfi raqabatin yastaujibunar. Hari yang paling mulia adalah hari Jumat. Mergo umat Kanjeng Nabi ini hari Jumat kuwi bebas saka siksa kubur. Sing calon neraka ora sida neraka yo. Sing arep digajul malaikat ora sida. Niku 600.000 wong ping 24 niku 14 juta lebih 400. Apa ora sidane bidu'a il ahya anake donge Jumat padha ngaji. Mulane nanggon I'anatul Thalibin jilid kalih kan niku karangane Syekh Abu Bakar Sato kakak adik kali Syekh Umar Sato niku sampai riwayat iki sokeh tulisannya kaya niki dadi wong NU niki ya nek liyane NU terserah monggo nyung ora ngurusi blas tulisannya yang ini Pak man zara qabra walidayhi kula Jumatin awadima sapa wonge anak kok tele kuburane bapak mak mbah sing wis mati tamriko faqara indahu yasin wal qur'anikim al ayat gelem maca yasin nang kubure bapak make hufira lagu bi adadi dalika ayatan arfan rontok dosane padha karo huruf lan ayat surat yasin. Sayyidina Ali takon ketika anak maca Quran nang kuburane respone wong tua kaya ngapa yafrahuna bika asadda makanu yafrahuna fid dunya senenge wong tua ngungkul-ngungkuli urip ning alam donya sing paling sugih kacukupan ibadah sak donya ketika anak niku maca yasin niku ora milih Jumat kliwon Pak. Mulane Sayyidul Ayyami Yaumul Jum'ah hari yang paling mulia adalah hari Jumat. Jumat sing paling mulia adalah Jumat Pon wage kliwon manis pahing iki limo-limo niki padha statusnya. Kadang wong Jawa kene kuat yang mantu kudu nang roja nek sura jare engko wadone metenge suwe nemen apa maling sura kune nang taun wamu jare ora meteng-meteng mergo barange wong lanang kaya wawu jempundang ora dadi ya ana sing duwe piring kaya kinel-kinel kaya wong iki wedi kabeh mulai nongol madhab-madhab Thariqah Imam Asy-Syadzili Syekh Muhammad Al-Hanafi terus ada Sa'ad bin Abdul Tustari niku nek wong mantu kok ulem-ulem dadi hukum haram sampean karo mantu anak kok nyebar ulem apa nyunatke dosa hukum tapi dalam Thariqah ora fikih saiki sanad sing ngarepke kaya ngono tiyang sekawak tiga Pak terus kudu diklarifikasi ngelate haram jelas ketara Pak tapi sampean aja njokot sing haram Pak engko ora nutup sing halal sing menang mawon umum nang gandul nek ulem-ulem wong mantu ulem pun kaya ngono nek wis dadi akad suluh kata Allah wa sulhu khair wis dadi umum ora haram ora beto sampean masang teratak nang dalan omah jiut dalan ditebas gawe mantu utawa masang teratak enggak apa-apa lurah oke masyarakat wis umum halal aja muni haram-haram kudu ngaji dikatamke nyewa son barang ya apik sing kaya ngene wae nyewane ana sok disewa cok cuy sedih teman kaya ngene ngomong kangelan lah masyarakat gak boleh pada hukum niki terus komentar nyewa son ora kena dangdung budegi wong turu tidak boleh komen seperti itu Pak tur ora ana wong turu kebudegan mesti wong melek paham nggih dadi aja cocok gaya-gaya tasawuf masang tatak nang dalan umum ora kena masyarakat dadi umum Allah pinguli iki wasul khair damai apik
jenengan kok sikil lagi melaku keserepet Honda, serepet keluh roboh, sikil kejandak tato, bayangin nang akad suluh Pak, padu wong loro. Nah hukum nengenani wis sing tato tak tambakno kabeh apa sih sampean apa sih aku ora Kak. Nah semarinya kerjane sedina 100, semari ini kudu bayar 100. Engko sing nabrak Kak siji ya nyora nabrak saking sikile sampai selampelan jari main ketabrak saking anak penggawean ya nana rampungi Pak. Paham nggih? Nah, monggo bisane haram kuwi ulem-ulem apa? Ulem-ulem ke arep ngenai bingungnya masyarakat tok tik. Gua kok membuat bingung umat kok kan dosa sih. Siji niku loro mulane haram arep potensi sedekah ngamal sing ora krana Allah. Nono wong gandu Kak. Nawaitul kondangan lillahi ta'ala ora ana blas kan dia. Anane lurai men pantes, men kepedukan men ora reko. Ngono. Dadi ngamal ora krana pangeran. Jadi pangeran iki Allah ya bentuk Pak. Sedekah kok loro rai, loro amane rai. Mulane jur dadi ulem, jur dadi haram. Tapi sampean aja njupuk sing haram sing sunnah biasa menang nang masyarakat umum ya ulem-ulem. Tapi nek sampean nganggo fikih, gawa ulem wis kadung teko kok ndongani pengantin terus madang muni madang kakean nganti segone kioman lawuh. Lah niku dadi haram nek ora nyumbang. Iku cara torekoh berarti harus nyumbang Pak. Karena kekarepan Syaibul Hajat kuwi mulane dulmi sing penting duwite teka wonge ora apa-apa. Amplope bajal bali maning nggih monggo. Sing penting duwite, sing penting isine amplop napa-napane. Nek telu cara hukum fikih sing penting wonge teka nggawa amplope karo nggawa sing penting maneh nggawa ora isine jumlahe. Sing paling penting ku jumlahe Pak. Disi 2000 pe cangkeme dua-dua Kak. Sing penting jumlahe dengan omong bedire. Lah sampai sampean menang nang fikih. Ketika madang pengantene didongani kabeh ya sampean bali. Sinus nang lawang ngopo kok ora nyumbangke? Tapi menang nang fikih. Nah nyokak nyumbang apa delok tuduhna uleme delok baca dhewe mohon kehadirannya nyong wis hadir dan doa restu nyong wis ndongan iki ndi tulisane dan sumbangannya ndi menang sampeyan. Tapi ini dindoki dan sumbangannya tulis malah harum kok anake dhewe kok mantu kok jaluk-jaluk akan sumbangan. Wah angel ketemu kaya ngono. Ora gitu sampai ngingu wedhus mendem godhong pohong terus disembelih. Sembelih iki apa krana men halal, apa krana iman-iman? Tak takon sampean. Krana iman-iman apa krana men halal? Karena potensi kambing ini mati lho Pak. Orang sembelih ya mati, disembelih ya mati. Kemudian memotongnya sampai niatnya men halal apa saking iman-iman. Nek iman-iman itu jadi batal haram hukumnya. Tidak ada memotong ganban syariat kalau iman-iman itu malah haram dipangan. Karena potensi dia harus mati sembelih pola sembelih. Nyembelih men apa? Men halal. Lah men halal ya main syukrah. Sebelumnya mendem. Kok nggak jawabannya? Mau nyembelih mau kadang nih dong cara pokoknya. Nek saya Imam Syafi'i bos geretake kok ayam kok kelabak halal. Tapi nek bos geletak kok anteng bae wis haram Mbak dipangan Imam Syafi'i. Paham nggih? Jadi tidak ada hayatul mustaqiratun gampang cara pakai. Bon iki hati-hati duwe anak ya. Pengaruh paling berat itu. Nek cerdas nih ora pato mikir Pak. Goblok barang ora. Sanad sing bodho nemen ya Imam Ibnu Hajar ya bodho pertama 40 tahun jur pinter. Ora tau tak pikir kula niki. Tapi nek empan iki paling berpengaruh, sulit masuk surga. Nah, maka
ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyibah. Setiap lurumpan karo nggo anak bojo sing halal nggih, sing halal aja nganti kak campur barang haram mangke digiring rupa babi. Tur daging niku nek wis kadung mendarah empan haram lan niku nek daging susah mlebu swarga. Senajan dadi wong alim pinter Pak niku ngeri nemen niku. Nah, contoh wa yahrumu ayyuk ridha yen tak wa yahrumun haram apa ayuk ridha yen tak mutangi sapa wong al hasadina ing wong padha pae az al muzaraina ing wong kang padha nandur sumaya bi'u mangkonuli adol sapa wong waktal hasadi ing dalem nalikane panen bi audoa kelawan luweh murah hukume haram. Ana tukang juragan kopi jenengan utang duit nangone bakul kopi nggo nyarutange mangsan kopi panen tapi regane kopi sak ngisore umum maka hukume haram. Sawaun kana cengkean au jengkolan. Sampeyan utang duit nangone bakul cengkeh nggo donge cengkeh panen dek sampeyan ya cengkeh saiki piro yo nek iki kopi saiki ya 10 dene gen gula sakniki kopi san petik san ngalas wis payu 20.000 Pak. Bayangke niku. Saiki dina iki dina mau kae. Nepi petik san ngalas iku nek mriki pajeng pinten? Gen gula 20 ki masih 2 kilo kowe niku ketika wong utang duit biyen gandeng kopi ini saiki 10 nek sampeyan ya tak regani 8.000 yo nyatane Joko duit dingin. Lah iku dadi ketek bakule kaya ngono kuwi. Sing muni ya ngono ki sing duwe kopi. Yo wong nyatane nyong duit dingin biyen. Wek nyong regani pira penae nyong 8.000 ya ana sama anu. Iki sing halal malah sunah kaya ngono kuwi. Tapi apa anak bakal digelem digaya kok nek ana. Padha karo kulu kotin jaro manfaatan bahwa riba. Utang sing dialat anake dadi riba Pak. Maka nanggo lawang swarga tulisane as-shadaqatu bi asi amsali wal qardu bi thamaniyata asyara. Sedekah ganjarane 10 tapi nek ngutangi 18. Gedhe ngutangi Pak. Sebab wong pati-pati utang saking butuhe. Tapi wong sedekah kadang sing diwenehi pun wonten Pak. Maka juga nanggon fikih kecandak maning wa tahawanu aibi wa faidani lam yujawafau fa wa haramun. Nek ana wong utang kok dindindit sago sebulan kok punjul dadi 2 bulan sing 2 bulan haram. Apa maning kok kelareng ana moto daya sabun odol obat gendar utamaning beras kecap sarimi nglarek ana 17. Dewe sing wadon lanangane duit malah belanjane ngalih. Kaya ngene nalar-nalar elek polone kuwi. Kok ditagih mesti minggu santai bayu. Sing utang santai ka sing nagih ke susu sareng arep urusan sapa ngono kaya. Ora jengkelaken. Iki sampe nek mundur sampai 2 bulan, sing 2 bulan kena hukum haram maksiat. Sing utangi 1 juta berarti tiap dino dicatat 1 juta sedekah. Maka wong paling apike ngutangi gak usah utang. Maka nek utang makin sampai kena hukum horizontal. Yogi wakot akala malahada wasapaka hada sholati rajin dong impel busuan kok ditarik utangi niki Gusti riye utang kula dereng nyaur sauri sholate. Nek repot teng mriku. Tapi nek tarik kok sejene mriki ana petugas bank tapi padane Kang Ismail utang kula niki tak werehi Pak, werehi torikoh niki. Mboten fikih. Kang Ismail utang kula 1 juta. Kapan Kang Maid? Engko tak sawi sebulan kan. Giliran sebulan kok ora nyarutang tak tagih menggandum. Endi Kang jare sebulan ngapurane Kang Son. Ya wis ikhtiar peran nampene durung oleh duit utang sampeyan. Niki kula kudu beli, Pak. Jangan bicara ya ora peduli sing sportif lah. Sebulan ya sebulan. Bulan yang utang dasur lah percaya. Joko-joko TV utawa tunggoni. Mana ikhtiar tak tunggoni sepiro-piro.
kaya ngono fakih ora dosa cara tarekah Allah nyalahke ini Allah cara membimbing umatnya wa ingkana du usrotin fanadiroton nek kowe nagih utang karo wong burung duwe fanadiroton ditemponi maning kowe bali mangan sing wis ana bae ila maisarotin men Ismail kang Ismail jembar kowe mangan sing nang omah syukur wong sejuta tok sol wa anta sadaqu khairul lakum diikhlasno kowe luwih apik. Nek petugas bank kaya ngono kabeh aman Indonesia. Ora lah tunggone kowe sih. Joko TV ini mati segel bareng. Ora tau ngaji takrib bareng. Kate bakung dadi pejabat tapi ora tau ngaji kok. Nek wong ngaji mesti yo gorong duwe kang wis ora apa-apa. Tak sampean yo tempo pira maneh. Yo sebulan yang Bali. Lah nyong mangan sing nang omah ki geturah kak nglarani Kang Ismail. Mudeng kaya ngono. Dadi nagih wong burung duwe iki aja dipeksa, aja panggul teh wine, kulkase disorong ganden karo malaikat. Fakih ora ngapa-ngapa tapi Allah cok nyalahno apa. Ora beda karo wong gandu dadi pimpinan muslimat tak warai nggih. Kepepet, Pak. Iki bener yo apik pernah arep jujur tapi malah bahaya. Sampai jadi bendahara muslimat kepepet. Sing lanang maning ngetaprok loro setuk nono patang truk mangap-mangap wis kerja nono cengkeh ora duwe beban blas arep madang anane uyah tok nono segone pilih susah duwe lah mangan buah pir ngenteni tipes besar kanjeng Nabi kok tuku wedhus mana tukune areng kula jangelaken anane duit kas muslimat 5 juta wis tak wene solusi sampe sampai gaya jujur ibu-ibu muslimat kula badhe utang duit kas sing 1 juta nyuwun halale yo sing fene sampean ngandel lah kancane tutik ra ya ngono-ngono ya lebar kok nyoba ya belum kota butuh nyendal paham nih jujur apik mboten kaya apik nang fikih men halal tapi Allah mau ora karep sing kaya ngono jare Allah wallahu ya'lamul mufsida minal muslih nyong kowe ngerti atimu arep bener apa ora sampeyan carane jokot kowe 1 juta Gusti kula ngangge duit kas Gusti nembung karo sampeyan sampeyan ngerti atine nyong ya'lamul mufsida minal muslih wong arep gawe apik apa eleke sampeyan wis ngerti butuhe engko nek mangsane hitung-hitung wis tak belek nah Gusti kan Gusti Allah bala jumut bae cukup aman pan ana wong ngerti butuhe kecukupan mangsan total lan wis komplit ngrungu apa ora usah gaya jujur nemen-nemen kok rampung sampeyan padha karo teliti nemen karo teliti karo ngati-ati badan yo madhang nang Kang Sukiman arep nyempel gedange niki gedang apa Kang Ambon kowe biyen wingi iki nyolong apa halal iki iki gedang tuku nang ndi nang Sukorejo wis takon kana gedang halal apa ora Janjur Sukiman tok bari nyekek kok geger arep padang takon iwak apa iwak PT saya nyembelih maca bismillah apa ora wudu dingin apa ora perlu kaya ngono Pak paham nggih war mangan mie ayam nang Sukorejo Kak a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar terus takon niki ayam tugas teng putih bakul mie ayam jengkel boleh nyembelih ada mesin apa mau isam apa kudu dingin bakul mie ayam jadi orang ngamuk siram wah mangan maka Imam Ghazali siji tok sing penting wong awam alam saiki ora nyolong karo ora ngapusi halal paham nggih sing paling halal nek wegah campur mangan kaya ngono sing penting donge udan gede maring tengah-tengah aspal karo mangap madhep dhuwur wis sing paling halal ngombe banyu udan totok tapi modar gasih niku wong sing ketelitian Pak kaya ngono Pak ora apik niku sopan iki sopanan yo dadi haram jenengan badhe tumbas Honda napa saleri mau tumbas Honda ngeten mawon
ora sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sepindah silaturahim tapi kali kula badhe tumbas supra setunggal kali gangsal napa wonten karena kenal iki supra 125 lah sama kak telatah nemen supra setunggal kali gangsal napa wonten kuwi dosa kaya ngono kuwi ora kena nggih tetep supra 125 ora usah dikromo injil supra setunggal kali gangsal ora beda wong Jawa wong desa wong Jakarta kusi bahasa apa kula wingi nyorat kowe nang genting Pak santri Banyuwangi nyusik pakunan kan nek kula ngapusi kula disuwek malaikat jangkep nawani kopi kula iki kopi mboten mriki niki Pak Sol kopi darah putih kan niki medunten kopi darah medunten insyaallah niki tak pikir Binyong wani muni kaya demi Allah ora gawe-gawe. Nek muni demi Allah entek nek kula, Pak. Kopi darah medunten ki ngendi? Lah gak Madura, Pak. Nek Madura ki ora kena dikramaken dadi medunten. Bisa ke goblok apa wedine karo nyong, Pak. Kaya ngono. Kuwi genting ki kan nyong sing acara ngaji kan. Soko kopi karo medunten darah medunten. Nyong ki mesti ngombe ki nyong. Arep takon gak kepriki. Jenenge desa ki ora kena dikromo inggilaken. Pringombo ya ora kena bambu wiyar, ora kena Pak. Kalisari gak lepen santun. Di Indonesia ki ya haram. Dari mana Mas? Dari air putih mau ke Sikuda. San banyu putih arep mangsi jaran. Ki ora kena mangsi kuda. Jajah sampai kok Kang Basuki nawani madang nyong silakan makan Pak Son makan ini semur jengkol ini ayam nah ini sambal nah ini urap-urapan Pak Son urap-urapan apa Kang Bas ini urap-urapan kacang dan kuda dan itu yang kompat oh urap-urapan kacang lanjaran kan kacang dan kuda ini dosa kaya apa di warung madang nono budak-budakan kacang dan kuda kan nek kacang lanjaran tetap kacang lanjaran tapi ora kena di kacang dan kuda nggak boleh oh niku fikih malih maka satu yajibu ala jaimu kalafina makrifatu jamil akam meskipun rampung jadi potensi pertama kita punya anak dipakani barang sing halal gitu nah, sing haram nomor 4 wa yahrumu ayyab turarubbatal ba'i wal mustari ba'dastiqrari samani setengah saking haram ya kuwi wong lorompan tapi mbung ngapane anak bojo statuse dadi calo cangkem lower dalile sing mau kae contoh sampai tuku Honda Grand ditakoni kuwi tuku ngendi we tukune Jasmati kuwi Grand kaune sepiro we 3,5 kan langsung sub astagfirullahaladzim kuwi kelarangan Kang Ismail nang nek balane nyoko 2 juta kuwi gungus ngawit karo klagar kaya ngono wis lho kuwi nyong sing muni kaya ngono kuwi bakale linggis cangkeme malaikat apa masalahnya akhirnya gundane dibelekno wong kaget kakesane kelarangan sing dadi bakul ngundake kula pancen cangkeme solihin sing lanjap Pak akhir balak nyaro oleh bati ora sida kaya ngono nek badas tikrori samani wis dadi dil rega aja nganti dicaloni bahaya niku Pak nek lagi rembug tok ora masalah tapi nek wis aja muni kelarangan itu kayu nanti ten yo tukune Kang Ra iman kae tebasan piro sengon kuwi 6 juta lah lomoh kowe bongkro temenan kowe ora mana anyange 4 kuwi kaya ngono kuwi ana maneh sing licik nemen bakule rondo singone budhe ora bakul Mbah singone kuwi ndek saya pangan gendon Mbah gak pangan gendon lah ayo delok nek ora ngandel kan wis lamur mripate tapi sorene disebari gerajan lembut iki ngisore
piye taine gendon oh timbang bosok mbah beri jejar nyong wani ini ya ukurannya 10 nyatane 5 wit supong prakon gitu nyong wani 2000 paling bosok kadene manalah timbang bosok lho gue nyangoni anak bojo jadi babi bakal ya karena kerja singkat medeni mulane kula sing paling tak difokuskan wa ayyakuna utawane wa ala yanzuqahu illa thayyibah ay halal bojo karo anak aja timpani barang-barang si halal maka kewajibane wong wadon gak nasing wanusi lahu nuturi sing lanang Pak disampaikan oleh pohong sandi sawah wetan bedol rong wit lah sawetan apa yang wi karo sriah anane kopi karo gedang lan bohonge nah disampaikan berarti suwarga nek kaya ngono ya mesti pohon ora beres Pak bos dari meneng BK ya doyan cek iki gurih nemen we sampai anak diketepi jelas sing lanang wi nyolong pohon ora malah tak gurih Pak iso gawa kandi Pak jajan oh ngomong itu mulane kon kewajiban mentok telu wanusilahu bon niku berarti cara-cara anak swarga empane sing halal terus jane niki jane Pak kula tak maca kitab satu karangane Syekh Zakaria Al-Ansori berarti rujukane Quran ya ayyuhalladzina amanu mboten ya ayyuhan nas Pak ya ayyuhalladzina amanu nabi qu anfusakum ai alimuhum syara'i al-islam wong lanang we nek duwe anak karo bojo kon mulang bojone mak jajal kowe mampet mamune makmu head wis mampet wis atus kudu didelok temenan kudu didelok temenan ngubah tangan kudu sak dhuwur sikut mak sikil kudu sak dhuwur polo nek sampean ngubah sikil sak polo tok kuwi jenenge ora sampurna sampurna sak dhuwur sik polo kulu mayuta wasol bil wajib ilabi wa wajib syaratnya Fatihah ana 10 tasiti 14 saya takbir ono 16 ngadeg sing jejeg takbir arep adab sapi Allahu Akbar ora kena Allahu Akbar dinyerakan kuwi madhabe Imam Samudra ora tau ngaji fikih belas ono maning takbir sing dhuwur ora masalah iki madhab Hanafi sampean tur Hanafi ora apa-apa mergo gelange anyar timbang lan wong weruh yen aku sing dhuwur Allahu Akbar krombian ngacung loro nyatane ayane loro madhep isor rampok kabeh niki sing lanang sing mulang karo anake nang sadine karena ai alimuhum syara'i al-islam fa'in wafa ma'alik minari ayati nek sekali bisa mulang anak bujuk tetep hasolahul hadul awfan suwarga menanti sampeyan nek ora iso mulang mlebu mriki TPK bujuk dijek selapanan hasolahul hadul awfan gugur kewajibane tapi nek mubene kena hukum taklim taklime kaya apa masuke nang ono termasuk wa minta dimikli minta dimul ustadi wa ali wa yasta'in umbotan ngombo masar wa yasta'inu alamaya taju ilaihi gandeng Allah nuntut wong lanang mulang kok diwakili karo guru madin TPK maka kebutuhane guru TPK madin dicukupi salah satune nek ana bojo ustad kok nempur beras wali murid bayaraken ana anak ustad dolanan lato-lato arep nuku langsung tebasaken nek anak ustad lagi maton jagung wali murid bruk ngrewangi maton kabeh nek ana guru TPK kok lagi amet kopi wali murid bruk ngrewangi kabeh kowe nang taklim mriki nggih mboten nggih ora apa kok genahe kowe nek mboten japen sanak niki mendhet saking pundi Pak wong lagi mulang TK mawon sebulan 35.000 kuwi dimulang balon ku ada 5 rupa-rupa warnanya bojo anak inyong sekolah TK malah ditunggoni sekesok bendangru kaya celengan mulangane ora gedung alam kubur Bu nono malaikat mungkar takon coba hafalkan balonku ada 5 dan bintang kecil di langit yang biru
nang kitab apa kuwi? Mulane sampai Kanjeng Nabi dawuh sing mau wisuda niku demi apa saya katakan sampean weruh anak raine ketika mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yang kalimat haqqin alaika, kalimah itu akan mengawal kamu selamate wong tua karena anak ngucap niku. Maka Rasul ngendika an-nadru ila wajil aulad bisyukrin, ana anak ngadeg maca Quran bapakane mae kok nyawang nglairaine anak kan nadri ila wajhi nabihi, gajaran gede padha karo nyawang wajahe Kanjeng Nabi. Seneng ora kuat Rasulullah. Padahal wong nyawang Kanjeng Nabi niku dakhalal jannah bisyartil iman. Jangankan nyawang, man ro'ani dakhalal jannah. Sapa wong ngimpi ketemu ingsun cem swarga. Sing guru TPI ngerti, tidak mungkin fi'il mudhari' Pak. Boten man ro'ani yadkhulul jannah, tapi man ro'ani dakhalal jannah. Sapa wong ngimpi ketemu aku cem masuk surga. Sampai 3 kali Pak, kok tak tulisanate. Man ro'ani dakhala jannah wa man ro'ani dakhala jannah, man ro'ani wa man ro'ani dakhala jannah. Ngerti maksudnya sampean? Tak tuduhi men gampang. Dadi kula duwe guru Mbah Syahroni Ilham. Sesat. Kula mlebu tahun 90. Mukim tahun 2000. Urusan bodoh pinter apa? Urusane pangeran. Tahun 96 kula niku nate mireng langsung teng tutuke Abah niku ditemoni Rasulullah 7 kali. Hakul yakin demi Quran, ora nambahi ora ngurangi kula. 7 kali. Sing terakhir kali Dewi Fatimah Aisyah. Abah ditakoni ma turidu, kowe karep butuh apa? Abah niku Mbah Isyanone rembes tok, Pak. Niku 7 kali. Nek sampai hari iki wis ora hitungan, Pak. Kula ora tau takon, megah isin. Niku tahun 96. Tapi jur kula nyawang guru kula niku masih satu hadis dakhalal jannah. Ora melu tirakat nyawang wong pernah ngimpi ketemu Kanjeng Nabi sing nyawang mawon milu swarga. Lan aktor ketiga wong sing nyawang lan wong mau wong yang pernah ngimpi ketemu Kanjeng Nabi dakhalal jannah. Maknane ngene, kula sering nyawang wajah Abah, kula sering ngaji kali Ndoro Habib Lutfi. Habib Lutfi siapa yang tidak kenal, Pak? Kula biasa cok sareng wingine hol nggih bareng tak sawang wajahe karena beliau ngimpi Kanjeng Nabi ora hitungan. Lah sampean deloke kula syukur gak mecicili kula melu dakhalal jannah. Karena kula pernah weruh guru kula ngimpi ketemu Kanjeng. Lah nek sampeyan tirakat dhewek nggih monggo kono. Melek 10 dina 10 bengi tiap bengi maca selawat ping 1 ping 10.000 nek ora ya 40 dina 40. Nek nyong males memang suka nyawang sing wis ngimpi bae katut. Angel. Bon monggo dipecicili kula nggih. Nyong padha karo sampeyan gobloke padha tapi kan nyong duwe guru sing wis ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Nek nyong milu dakhalal jannah. Bangane Pak lucu. Mbah ini kula mlebu swarga. Ora mungkin nek kula neraka mutir dapur muson ora ana kaya ngono. Mesti wasiqal ladina taqarrabu ila jannati zumara. Terus kula didangkat karo Mbah Yai, weruh sampean lagi dipentungi arep pentungi neraka. Yo niku nate ngaji kali kula Gusti, manduk-manduk ora urunan nek manduk-manduk ngono. Ayo candhake. Iki milu wasiqal ladina taqarrabu kuwi kaya ngono, Pak. Mulane ata bimil il adi khati'atan yaghfiru Allahu ta'ala ba'da ayaqula la ilaha illallah. Wis wong tuwa goblok kaya ngopo, kocak duwe undal kanthi la ilaha illallah, bodho kaya ngopo, tetep dakat kalih anak. Niku pun wonten sanate. Ketika ditakoni jannatu adnin yadkhulunaha wa man shallaka min abain. Ayo bapakmu dicek. Mulane sampai nek nang omah kerjane keras, kadang ana wong lanang macul kursi templetek sikile kabeh kursi ireng nemen kowe demi anak, Pak. Wong wadon kursi adol kliyang, adol godhong, adol bakwan, adol tanduran, rayu ora glowing ora apa.
mikir anak oleh seneng wiket mau blas ora wani mangan buka tutup mergo nang omah nono kanikin anak lagi turu gumpan anak Pak iki kaya ditakoni bocah mak amin tapi dunia wa anta turi tutupul jannati awalan kowe nggo amal apa le jawe bocah ilaki mahassatul ilma kula saged ngaji Gusti tapi kula ngaji niku mergo dibiye bapak kula Gusti jawe dhewe mahassatul ilma ila bisa khawati sapi wa bisa bapak isane iki bapak kula kerja glondok macul kain gadhi wedhus gadhe sapi mergo mikir kula kaya ngono malaikat Jibril fasakata mendel singkir kali Allah mikir Jibril iki urusane aku jari Allah nang ati Gusti sadaqal alim ridwan iftah ababal jannah buka lawang swarga sing ombong hatta yadkhula sahul jannah wong tuane bapak make bocah piye leboke swarga dhisik Jibril takon kaji Gusti keri kaji ini ping 7 kalah karo wong tua sing bisa anak ngaji wae mati saya Gusti keri kiai Gusti keri kiai be keri kan sing disitaken bapakane kiai ini ya Allah ya Rob kok kene ana gandu gak mau kak bangun madrasah kusi ora urunan barang ora bejo-bejone anak sing mending madrasah tapi mau syarat nek kadung leboke TP iki gurune dibantu gen kula ora omong-omong Pak nandur lombok ya bocah ngaji panen lombok ya panen macul wingi rampung matun jagung kula kan duwe tanah sak ler desa niku ora pati ciut apa sing macul ya wong tua-tua ngaji niku sing tandur ngamen lombok mboten nate kok perintah mboten nate ya wis syarat kaya ngono sebab sampean ngrewangi amet kopi guru ki ora terus setahun pisan ora mesti kan ngrewangi macul mangsang labuh niki rungokno kuping usah ketok-ketok ngantuk-ngantuk wong wal minta dimul ustadi wa yasta'inu selalu bantu apa keperluane guru lah saiki nonton bapak ketek nang kebun binatang 30.000 bayare sekolah TK Masya Allah bayar 30 merahane kaya anak kula kan tak kon guyon engko takon ngandho jajan kain apa Bu sing biyen awit abah Kak mesti meletus Kak balon hijau itu nek sing merah apa ora kena kuwi nang diduk Kak nembang Jawa ngono ngono dikon abah meletus balon merah dor ora oleh Kak padahal ora haram 30.000 bayar sebulan dan pergi pinter TK niku jadi TK pergi sebulan pinter bayarannya bayar emang TK PAUD ini pinter sebulan 30.000 lu janji TP kita kurang sang 30 berarti Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati ora padha hasanah belas wakina ora bisa wakina agapan wa fil akhirati ora padha hasanah jadi nek kene TK PAUD 30 kene 30 sakuh boten niku oh suka gitu nih TP gini kula usah diundang maning bon niku kaitane kalih napa mau sing tarbiyah sing wajib mulang niku anak kali wong tuwa kok ketuk nanggon Fathul Wahab yajibu alal abai wal ummahati taklimu auladihim thaharah wassalah ono hadise muruh bil yajibu alal aba wal umat nanggono alimus sobiya sholat alisab isinina nanggon Sulam Taufik yajibu ala wali sobi wa sobiyati ayak muruma bisolah wa yu alimahuma suruto sholah wa arkanaha delok kabeh kita bebas niku karena berbagai syariat jadi anak diprioritaskan mau mangan sing halal sing kewajiban disampaikan. Nah dari syariat kue nek wis kaya ngono kula sampeyan duwe ada satu kewajiban bagi wong lanang man faraka unsan fakaan nama baka min khosyatillah sampeyan wong lanang tiap dina ki gawe senenge anak karo bojo niku duwite mangko ora gelem tek Pak wong lanang penduwitane angel seret niku nek karo bojo karo anak wis mulai medhit perhitungan
mulane siji-sijine pengantar masuk surga farroka ungsan faka'an nama baka min khosyatillah wa man baka min khosyatillah harramahullahu ta'ala jasadu alanar. Seorang suami selalu gawe guyune bojo wadon haram masuk neraka. Mulane wong wadon ki dihibur ora ketang seminggu ping 6 dijak ning Sukorejo. Kocak lagi ngalamun nang arep pawon karo garang sungapane dhewek. Ditawani, ayo mak, situ arep ngibuhi gelang apa ora? Kuwi kaya seneng wadon kaya. Kocak jam 7 kak menang bae, sampean kudu jengkel karo wadon ditampan. Kelalen koye. Lha ngopo, Pak? Jame ya mene kak gurung jaluk duit kok nembung sih. Nek ora ya rokok dhewek ya. Iki kaya ngono haram mlebu neraka, Pak. Syukur anak pesenan, mak nyok arep maring arep ngaji gasik jam 09.00 aja kusi kelalen maknya lagi memek duit nang tampan nek krimis dintas nek kowe butuh greo kowe ki haram mlebu neraka wis kaya ngono wae niku. Lah perkara manis taro sayan li iyalihi kanjeng Nabi mimpi manis taro sayan aito aman li iyalihi setiap sampai lunga tiap baline kon nyangking dibrokaken nang arepe sing wadon nek gelem kaya ngono hatallahu taala dunuba sabina sanatan Allah ngapura dosane 70 tahun ketika ana wong lanang metu saka omah baline kok nyangking dadi senenge anak kali bojo dadi bojone sampean sang lunga bruk bimoli 2 kerdus brambang 2 kilonan bawang 2 kilo lombok setan seprapat kemiri 1 kilo tongkol karo bandeng bruk duwite jujule gen 300 kon rogo dewek wah haram mlebu neraka sampean ana lanang kaya ngono benek bruk kak kayu karo pacul karo arit bahan kalian nggo ngapa sih tapi nek wong wadon penghormatan karo wong lanang cuma siji tok khodamat zaujasab kata ayam ukli kok ana sabuk ababinan nek karo anak gemati bojo gemati serba monggo gawe wedang iku ditutup pintu neraka lan dibuka 8 lawang swarga lan kon milih arep mlebu sisih ndi sampeyan senenge dilebokaken apa mlebu dhewe guyuke guyu apa maneh sampeyan nek gelem gladeni bojo lanang gaweke wedang napa sopan satun andhap asal lemah lempung kuwi ditutup neraka pitu dicawisi 8 pintu swarga gampang kok paton mlebu swarga niku Pak tapi nek penghormatan karo wong lanang sekedar sing penting monggo ora usah umpak-umpakan madang dolan kadang ya dipangku sing lanang manggul suket bali datang nang latar karo dolan ora usah ngarep kok ditolakani jadi berlebihan sing kaya ngono bon niki paham telung perkara nggih siji napa duwe anak jaminan swarga lan pengantar kula sampeyan sing terakhir niki penyelamat kula sampeyan lagi-lagi anak jane kathah Pak dalan mang swarga niku kuwatahe ora karuan contoh niki sak terangan niki anak pun anak cukup pengantar swarga wa karo matuhum jabazun ala sirat mulyake anak buat siratal mustaqim kaya kilat sing nyambar wal aqlu maqum baru'atu minanar gelem mangan jejeli anak jungati anak lepas siksa kubur mulane inna fil jannati daron yuqalu darul farafi la yadkhulu illa man farwasibya sok nang swarga ada kampung yang indah tulisannya darul farafi tapi ora bisa kabeh wong mlebu Pak layat khulwa ora bisa mlebu hak ing darul farafi sapa ilaman kejaba wong farroha yufariku tabrikan sing tukang gawe senenge anak dipilihi maka madzhab NU ana dereken kula nek ana wong mati biasane donge arep pamitan disebari duit ewon kali 500an campur kembang kae biur satu tujuane nyenengke anak-anak men kudu es krim nek biyen kudu liun karo duyu dingin mriki wonten mboten nek pamati sebari duit niku wonten
nek kula memang tak anjurke Pak, karena sing nutur cah cilik-cilik senenge nemen. Wah anak kula oleh 7.000, ya Allah senenge nemen Pak. Kula mametna padahal cilik-cilik kok nutur duit itu tujuannya ora apa-apa, men anak-anak seneng. Jadi mayit dadi sitrun minanar li farahin sibyan ai sibyanul muslimin, karena membombongkan ke anak orang anak dewe ai sibyanul muslimin, anak-anake wong Islam. Mulane nggih kula ana sing usul sing mati sugih karepe aja ewon 500-an kon nganggo atusan ewu apa eketan nyung ya tetap haram hukumnya, ora kena nih engko sing nutur wong tua-tua sing mengko akhire total tinggal duit iki gigan sing mengko ngarep ngecot 200 kayane lebar sing ana ora ngecot ditolorong nek kaya maka aman ora usah ganti atusan muli ewon mau mencetak. Nah, sing terakhir kula matur dhateng panjenengan ini terakhir kali mangke donga sanad fikih niku jenengan cekeli karena Islam niku dadi 73 ana Syiah, Ismailiyah, ana Wahabiyah, ana Baiyah, ana Ibnudamiyah, ada Watujud, ana Qadariyah, ada maning Mu'tazilah, ana maning Qadariyah, ana Jabariyah. Niku mangke nek tanpa ada TPK bubar temenan Pak. NU ora dikuwati, saiki nggen kula salat mawon nek nahantut batal. Karena joko dalil wa ayyuh dirokol buli anak hudu kolbi rukus sholat kuwi kocap atine ora khusuk ora bakal ketompo. Maka nek wong wong ngentot ngising lagi sholat niku jejak ora khusuk, maka nek didunke ora batal ditahan malah batal. Isam anyar niku wae nek nahan malah ora khusuk, nek dudke lega malah khusuk. Ketika sholat nek wis durunge sholat nek ngentut kudu wudu, tapi sekadung sholat ngentut nang tengah sholat ora apa-apa, mergo daripada ayuh kirkol buku ora ketompo. Ini kok ora geblek iki ora jengkelaken. Ana maneh nek nyolong kena nggen kula ora tak tutupi. Dalile lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, kabeh nang ndhuwur bumi deke Allah kabeh. Ana pelem ya deke Allah, ana ayam libat deke Allah, jagung tua deke Allah. Dadi ora masa ngimu apa-apa ya nyekeli pangan deke Gusti Allah kabeh. Ora kenal hakiki dan majazi. Niku repot maning. Ana maning Isam kalimatut thayyibah, nggen kula kidul sekedhe mung tak surupe kula jenenge Isam kalimatut thayyibah. Wis ora ana salat, ana puasa. Sebab salat ke njupune dalil nggon aqimis shalah. Li aqimi sholah dzikri, sholat to krana men eling maring ingsun. Oh berarti nek sholat ki men eling, berarti dhewe nek wis eling ora perlu sholat. Kalimah thayyibah nono sing sholat sampai hari iki. Bayangke nate PK lebar Pak. Mriki nggih wonten dalil hukum fikih ngeten niku. Wong kene ditahlili mati wonten. Wonten Pak kok mati ditahlili. Wonten ditelung dinani wonten. Wonten 7 dina. Matang polo 6. Nah, niku juga wong kadang yo NU dhewe iki yo cok ora paham. Maka liyane NU yo nyerang. Jare ora tekan. Nek dalil ora tekan kulo gadah wa arwahul mukminina alladzina alaihim dainun wa madhalimun mu'alaqatun bil hawa la itasalah ilal jannah wa la. Minum betul Pak, tapi ada qadha mubadarah sing ora tekan didongane kene wong uripe tong tang lersing bodho ngadang-adang lir ngising ora tosot ora to poso tahlil lono ki 1550 ora tekan karena ada kewajiban yang disebut qadha mubadarah, utang sing cepet diselesaikan. Iku tahlil kan sunnah Pak, tapi nyarutang kodone sholat. Mulane wong sugih kok ora daftar kaji kena hitopi fikih manis, termasuk manis tato'a fa akhara hatta ablasa. Wong pernah sugih kok ora daftar kaji hatta ablasa sehingga sampai kadung pelarat. Fikih ngomong lazimahu kasbu muqnatihi, saat melarat wajib buruh pun daftar kaji. Bayangin nek 50 juta nek buruh macul pirang esuk nek kene. Nah, nek ora gelem buruh ausu aliyah ngemis nang pasar malam nang lampu merah. Ora gelem ngemis
fa'in mata tabayyana isyanu matine mati maksiat, bahkan diklaim Yahudi apa Nasrani. Niku juga fikih lagi Pak. Ini sampean cocok sugih ora daftar kaji mati repot. Nah maka fikih niki sing terakhir sing men ahli sunah kental TPG maju matin maju NO eksis nguripi ono dalil kanggo penutupan. Jadi sampai jadi NO ditanggung-tanggung. Amma sadaqatul maiti fatisatu anwa'in al awalu sultanatun badata bni aqablali anu ya fa'ila salasati ayamin yen ana wong gandu mati lebar mati njur disiarakan. Bisane disiarakan saking ora bisa nyiar dhewe. Lebar siarakan kulit dikumbah ditusi ngene ngetusi orang nang dikurip kaya paman lebok mesin cuci hukume haram mergo nglarani mrotoli kabeh. Lah ben disuceni kulit dipuntel nek ana mori 3 lembar putih, nek ora ana bebas wong gandho ana mati ana mori putih nganggo sing colat-colat. Sokat kon ya kena abang kena. Cuman mangke poconge mare ora sangar ora pamedeni bocah ki ora ana doreng-doreng, ana pocong kok doreng-doreng karo biru tapi kena. Lebar kue kulit dikubur wala yukna kubur orang kena dibangun wala jasajul orang kena dilipat di keramik. Nek kuburan yang tanah pribadi yang sawah bebas kono, tapi nek kuburan umum orang kena di keramik dilipat. Logikane nek dilipat dikai kabeh sing mati kari arep kubur ngendi apa kon bongkari keramik. Ono Pak kubur kula niku Pak, wah luwe tegas bongkari kabeh tanahmu po. Kowe nek kabeh masih di keramik di mester kabeh kara nguman ngendi sing basane solihin modar kaya arep kubur ngendi. Lebar kuwi dikubur lebar kubur kuwi begini padha tahlil kabeh. Tahlil pertama li anu yang po ila salah sati ayame tahlil pertama milik gandeng nganti 3 dina. Yo NU gandung ngawon 3 dina. Wa sadaqatu salah sati ayame li anu yang po ila sabati ayame ngaji malam 3 dina gandana sampai 7 dina. 7 dina roh mau ngomong ya Rabbi idani hatta andura ila jasadil miskin. Ya Rabbi kula kepengin weruh wadahe kula ngomah sampai tahlil 7 dina tapi kula kepengin weruh wadahe kula. Jadi sampean kan ruwe metu wadahe niku Pak. Ya Allah niku nek sampean weruh fatang duru min makanin ba'idin maqad waqa'a fitutun kasirah. Nalikane roh niku ngumah ditali roh niku weruh wadahe weruh jasad tinggal gorong wis bledak sindak totok cangkem terutama terminal setan ya bakal acul dingin karo mrikine weteng 7 dina ngumah tahlil waqad waqa'a fitutun kasirah. Wong arep bosok ngono wedakan gak kandel temen. Arep gembalak-gembeleng anak anggar ki mirip maring alas wong arep bosok. Takon wong mergune gayane ora karuan. Malah meleng arep bosok. 7 dina ketake la ilaha waqat waqafi dut apa maneh sing paling bosok ajur iki ditampel malaikat iki ngisor ilung iki. Mulane wong arep ajur fitnah apa kon jaga ifat lisanaka alil kibbi wa namimah. Wong kepengin waras slamet kon jaga ngisor irung. Isor irung jenenge apa? Sapa ngene brengos iki sapa kae? Cangkem kene selalu jenenge tutuk. Sing ora tau wudu karo salat jenenge cangkem. Mulai cot ngapa wis iki 7 dina Pak sama didudan wong 7 dina remuk ajur bosok. Kapan kuwe terserah Allah. Fa innal mauta la yahjamu faktin. Jangan sampai buru-buru nek anak belum bisa maca Quran Pak. Coba mati temenan. Wong risiko gede. Bab mati iku rasane apa? La wasinun maksus wasinin maksusin wahalin maksusin. Mati ora ndelok umur piro lagi ngopo. Kadang saka sawah mati ya kena, sang kantor mati ya kena. Ngen kula sang piknik meng Tegal turu gledak isuk mati. Nono kabar-kabare Pak. Umume nek arep udan ki mendung, arep pentil kembang we ora, arep mati lara, mumet we ora gledak. Akeh kaya ngono. Sampeyan sang ngaji kaya bali gedumah mati ya oleh, monggo. Solehin kaya ngene bali gedumah ora mati-mati ora masalah. Wong kabeh kuwi nek Allah Subhanahu wa taala. Niku bab sampai nuju hari. Wasodakatul sapati ayamili anu ya wa ila arba'ina yauman ngaji malam 7 dina iki fakih di luar anak lho Pak. Tapi yang melakukan anak, mau anak wis gampang.
TPK maju makan sing halal. Nalikane umur 7 dina niku ganjarane tahlil sampai 40 dina. Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani berpendapat nek 40 dina kon dikurangi apa dipunjuli. Kurang sedina luwih apik, nek dipasti makruh. Contoh sampai duwe simak mati, engko matang pulih kudu nang malam Rebo, kudu ki nek pasane duwit iku tuku beras karo sari yo gorong ana pik. Punjul ya kena ora kena. Li anu ya wa ila arba'ina yauman ngaji malam 7 dina ganjane nganti 40 dina njur matang 40 dan lewat sedekah arba'ina yauman. Li anu ya wa ila mi'ati ayyamin nganti 100 dina. Dalilnya tus wasota kato mi'ati ayamin li anu ya wa ila sanadinu lawasanati sani wa ila alfi ayamin satu sami mendak bernama kedua wa ila alfi ayamin wasota kato alfi ayamin itu NO nya ora ya gah maneh nalikane wis nyewu jar wis entek sedekah kelepas wit tolotopan cangkem bodol ngajine ora katang wa sadaqatu alfi ayamin nek wis nyewu li annahu yang fau ilal hauli nek wis nyewu kuli diwontenaken haul lah haul kuwi diadakan ora kudu sederhana mewah barang oleh gedhen ya oleh areng aturi kiai ya oleh ora kudu liyane nyong sekarepe bebas iki dalile wong NU kaya ngono Pak. Maka penyelamat wong tua termasuk anak, proses anak menyelamat makanan halal dan tarbiyah terjamin. Syukur gini ono TPK masya Allah berkah Salahuddin min Salahin Ma'isyah. Besok kok ono pendidikan mesti ekonomi diangkat dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang niku moga-moga Allah berkahi kula sampeyan sampai yang duwe anak selalu disawah wajahe dititip dia surat Yasin wong tuane aman dan alam kubur karena pesene Al-Faqih Abulas mangkan aman aroda ayat jua min adabil kubri orang-orang yang selamat dalam al-kubur adalah al-mukhafadu bisolah wa kasratu tasbih wa qiraatul Qur'an anak gelem maca Qur'an kuburane adem jilem kepenak tawassauhu dijembar dening Allah bidu'akil ahya ai bikiraatil Qur'an tegese anak sing macake Al-Qur'an. Monggo kita ndonga sareng-sareng dhateng Gusti Allah muga-muga adik ingkang dipun wisuda jenengan mawon nyawang wajah nggih padha karo nyawang wajah Rasulullah naumah salaf disawang seneng bisa syahadat niku dakhala jannah terus kabeh niki nek ana air sanah kaya ngene jukut hati sing sibyat farokha sibyat ai sibyanul muslimin ora sing urunan wali murid justru sing ora wali murid urunane paling akeh mergo sama nggo gawe mulyake anak bro nek ngene ora ngerti Pak kadang ya ora urunan bopong senek loro barang ya ora masalah ya service umum tapi api sing ora wali murid melu nyengkuyung apa kegiatan iku monggo lurah sak pamonge muga-muga paring kegiatan Pak Lurah nggih masyarakat aja cocok main lurah sebab lurah ki syariate pilihane noblos sampean tapi Allah sing nginggoke tangane sampean noblos wong kuwe sing sugih gagake kadang ora mesti dadi pamane noblos lurah saiki kok maton daerah kilen gendeng karo geblek noblos apa yo ya sing penting ana sing ana duwite kaya ngono kan ora geblek sih jadi ini maju tak getar membela yang bayar ya repot ora yang benar ayo kita doakan lain-lain ingkang wisuda kalih wali murid kali pertama guru ustadz dan ustadzahipun ya nggih niku telu dan cekeli mangke timot-timot mangan sing halal kare anak-anak hati-hati tarbiyah diserahke maring ustadz-ustadzae muga-muga barokah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasul ajmain anzil alaina al barakata wal afiyah wassalamah wal ghina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tatma'innu biha qulubana wa tanfa'u biha qulubana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tughlisu biha qulubana wa tulhimuna biha ulumana dunni wa
wa tukrimu biya bisa'adah wal barokah wal karomah ma'ad dzurriyyatina wa tuksiru biya amwalana wa ashabana wa adiyabana wa talamidana wa jama'atan wa tarzuquna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi